Marak ngabiyantara wonten ngarsanipun daya pratamu kanthi kirap kasatriyan jengkar saking sasana Pantibusana. Kirap kasatriyan kepareng konco dumateng daya pratamu. Kadharaken kacangku cucuk ingkang sampun kondang kalaka. Sisi kadang-kadang saking Leonard fotografi dan juga kadang-kadang saking Sasa Wedding, ada juga SN Production. Yo iki lho SN Production. Wasing hey monyor kadangku cucuk sing kondang dhewe sak Madiun. Sisi ayo Sisi yo. Tresno datang kendat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kasuci anggenku siramu isih nyawiji SN Pro. Benarnya apa sih? Monggo ingkang sampun kawula sebutaken kepareng foto kalian temanten Sarimbit, monggo. Mbah Sakun, Mbak Gino, Pak Bandi, Mas Sakri, monggo. Keluarga besar dari Kalimantan dan juga keluarga besar dari Kediri, monggo langsung foto, monggo meringkas waktu. Keluarga besar dari Kalimantan dan juga keluarga besar dari Kediri. Si gantian si, monggo. Ya, diwe ijo mah ya wis siji. Gantian. Heeh. Iki sing makarya kowe aku mang mulai awan karo Sasa Wedding wis iki ganti kowe. Ya. Wis karek kowe Dumas loro, Mangga loro kok apake monggo. Iki aku iki keresanan kok pangkling to Mbak Wil. Heeh. Aku e pangkling. Ayo. Malah tuwek no. Iki ora segane ning nggone dunia malam ke apa piye? Iki segane ning kastel ka lho. Aku malah kok ngene to. Aku yo kaget to, Pak. Kakean dicucrup karo. Basiku ki ngene. Sapa aku ki MC ki aku ki yo ngono. Lah kowe pangkling kok. Oh alah, mayare yo alhamdulillah ya, Pak. Saiki pensiun. Hah? Wis ning dunia malam ya, Pak. Isih. Oh, isih. Pengurangan dino. Makanya saiki dalang manten. Wis suwi. Ora apa-apa. Tapi lagi ketemu iki ya, Mas. Ya awake dhewe. Sik ndemben ketemu kono ke sini iki.
Anding jam wit klopo kan ning ndi lali ya. Ya ning ndi medun ora wit klopo kok ora wit klopo. Lali si wawakmu saya mbleduk ngono kok ya. Ayo kono. Nggih, alhamdulillah ditanjake. menika saged sowan wonten dalemipun Ibu Hajah Susi. Susilo Ningsih. Nggih, Ibu Hajah Susilo Ningsih kalian almarhum Bapak Fauzi. Bener. Ngaten nggih alhamdulillah. Kula nderek dodonga mawon nggih Pak Dalang. Mugi-mugi badhe damel tansah prenengan sehat nggih Bu Susi. Amin. Panjang yuswanipun lancar rezekinipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Semanten ugi saking besanipun saking pundi niki Pak? Badar. Badar nggih. Badar. Ndol apa ngetan? Menyapa to guyu iki. Aku tak ndongakne. Saya tahu, Pak Eka iki kudu ngintil awakmu. Iki arep ngempeng apa piye to? Iya, ngempeng apa piye? Saus ngingeti kene ae. Saking Badar denganipun mugi-mugi sedaya penderek kondur di dalam tansah panjenengan selamat nggih Bapak Ibu Allahumma amin. Keluarga Kalimantan dan juga keluarga dari Kediri. Kalimantan, halo untuk foto. Kalimantan. Wes kono Kediri, tanda. halo semuanya yang ada di sini selamat sore. Kalimantan. Ada juga bos kita. Apa? Iya. Bos Mamat. Ya. Owner SN Pro. Betul. Nah, juragane mantu, engko aja kuwatir. Heeh. Piye? Heeh, wis dicepakne kabeh. Apa wi? Apane? Apane? Wis to. Kok sambatan piye to? Kowe Wes sambatan. rene apa ora? Kene yo. Yo ora. Ora to kok yo. Lah nek sampeyan kowe. Heeh. Sawan rene iki bensine banyu. Kowe kan lak gawan kotak Lah, mau wis iya. dicepakne Mbak Wilda penyanyi loro, cucuk lampah siji, MC siji, Iya. tukang nutuke loro. Heeh. Cepak ya, Pak? Cepakne Apa? boto. Oh, alah. Tak kira oleh gawan apa ngono. Lho, tenan dicepakne. Tenan cepakne. Tenan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Aduh. Ayo kono sih. Ditanjake. Yo. Dah iki lho. Tanjane ayo manggolo rene. Ya. Wah manggala. Ganteng yuk. Ayo kene. Hari ini kerja bareng Sasa Wedding, Bener. Sasa Mua, Sabila VRS, Betul. Pintu Dagangan, Ya. dan juga Leonard Fotografi. Betul. Nah, Galaxy Shooting, musik dari SN Pro. SN Production. Alhamdulillah. Ya. Ayo joget ya. Minta lagunya apa Cah Ganteng? Ayo, apa? Minta lagunya apa yo? Apa lagune? Kudu jogetnya apa lagi? Hah? Joget nih. Oke, Bro. Lagune apa we? Ngomong njaluk lagu apa? Sisi ku jogetnya wape. Jambu alas saya, jambu alas. Jambu alas. Yo. Yo. Ayo. Asoy. Asoy. Ayo. Ayo Kak Mas. Goyang sisi. Ayo. Goyang pade. Soy. Hae. Yo. Asoy. Ayo. Loh, sing nyanyi sapa? Ayo. Hae. Sik hop. Arep ngombe es. Iki jambu alas sing lanang ki sampean dhewe kok ngombe kok ese. Rumah saku kok terus lungguh ngono ki lho. Kowe lanange iki wedoke. Ora iso aku dandane wedok kok Oh. Ora apa-apa. Mah. Kelingan manis asem. Ayo yang saya. Dur kelingan ramah kemuyut. Ala kemuyune. Lan kasih. Kasih sayang. Kasih sayang. Karep hatiku pengen jadi bojone. Joget Mas. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku Goyang yo. kebatut tresno. Aku baca tresno. Sebelah kene. Nelongso. Ya, joget. Nelongso. Rasaning ati. Yen aku durung bisa duweni. SN Production. Ada juga Sasa Wedding. Dengan ibu juru temu ibu Galaxy Multimedia. Yo. Jambu alas kulite ijo
sing digagas wis duwe bojo. Ada kula ada semut durung rondo aja direbut. Bareng-bareng dilakoni hup. Piye Mas? Oblas ora obah lho. Lho iki lho meneng ngene. Lah ya padha iki ya. Lah iya. Nyapa Mas? Loh, kok manduk? Piye? Oh, mau nyanyi. Ayo Bunda, Si. ya. Siksa kubur. Mbak Putih nyanyi. Dari mana, Bu? Oh, duet apa? Oh, perahu layar ya, bisa. Bunda dari mana sih? Dari Kalimantan. Oh, Kalimantan ya. Oh ya. Siap, kayaknya udah disiapkan ya. Kalimantan mau nanti joget? sawernya Nggih, monggo mau joget monggo. Sawit. Monggo nek Aja pengen sampai nyawer. mentahnya aja. Monggo. Yuk perahu layar. Oh iya, enggak apa-apa Bunda. Yang penting nyawer. Ya. Yang penting ada. Nek pengen nyawer monggo. Ayo, Santuna Mas. anak yatim piatu Perahu monggo. layar, yo. Ya yo kowe yo nyanyi ning joget no. Ah. Yuk. Ayo sini berdiri semuanya. Iyo. Semua keluarga boleh maju joget bareng yang dari Kalimantan. Mau goyang? Iya. Jebul wis sore. Ayo.
sampai bawah tadi, Bun. Ayo. Iya dong, ayo. Ayo goyang sampai bawah. Siapa takut? Iya, ayo. Siapa So. takut? Ayo. Adi goyang asoy, adi goyang sampai bawah. Kalah Yo. tenan. Sampai bawah. Sampai bawah, yo. Sampai bawah. Eh. Biasa arep ngendok.